Kebumen Pak De. Ora takone kok ora pas temen. Aja gelem semaur masa takon asli. Lah apa ki wis campuran? Ya campuran bapakne karo mbokne dadi iki. Lah ya dong ngomongnya aja asli. Asli ngendi apa daleme ngendi kok malah asli. Tok. Lah kaya bis saiki kowe bae. ditakoni kono godhog wedang. Wedang ki wis dadi kok digodhog. Oh iya Kowe ya. cendhek koyo entuk goblok niku aja kebangetan lho, Blek. Lah saiki ngulek sambel. Sambel wis dadi kono gek ngulek sambel. Kuwi tembung Jawa nek istilah kasusastran jenenge roro basa. Basa sing rusak nek dibenerke malah kleru. Oh. Aku dosen kok sepelekke. Oh dosen. TK. Angel lho mulang PAUD. Angel ya. Asli saka Saking Kebumen. Kebumene ngendi? Mirit kula Pak De. Oh. Kotake. Mirit. Nggih. Terus Takone. kok nganggo sindu jenenge? Kula wayahe Pak Dalang Sindu. Putu dalang. Roh aku nang kono suwe nang. Kok takon? Men pemeriksa men ngerti. Para pemeriksa biar tahu oh iki wayahe Dalang Sindu. Ora kok dadak takon. Ora entuk. Ya ora oleh jare wis ngerti kok. Lah saiki padane kowe arep takon niki jangane napa? Wis weruh kok dadak takon. Ayo Piye? Aja. pengen ngincipi kok. Lah nek takon dhisik to. Apa nek takon mesti ngicipi? Lah iya. Tenane. Iya ta. Aja ngono. Saya ketok nek kuwi enak. Wis aja sembrono to. Wong tuwa aja tak warai reko-reko lho. Lho nyatane wong wingi takon nganu ngertos nomere Mbah Marwoto nggih ngertos. Lah nyatane diincipi kok sampeyan diaturi tekan kene. Hei tembungmu dicipi iki bener apa luput? Diincipi nek basa Jawa. Ayo apa? ngetrake. Ayo apa? Ngicipi ya panganan. Ayo aku rumangsemu pangananmu. Ana ngungkuli whisky nek aku dipangan agen entuk jempol kowe pendem kok sing mangan. Ora mesti. Ora mesti. Dadi wayahe Pak Dalang Sindu. Oh ya, iki mula diaturi dening panitia Kali Urip. Nggih, apa? Pak De. River Life. Ya. Apa gue? Kali Urip bahasa Inggris River Life. Liver life. Ah, jajal piye? Liver life. Rival ora li. Lah ya nyongangan wong yang untune pendek rika dawa ya kepenak rika. Apa? Untune nyong Jawa. Ngesuk nek ana udan rika ngeyup ning untuku ya. Malah niki anu ngisin-ngisina angger lebaran. Piye? Lah kula lebaran wingi do mehi blek. Pak Damarwoto ngentengna babut. Niki ngentengna niki napa jengane? Karpet. Babut. Ngentengna karpet keruak kabeh. Lah nggo kan salat Id, nggo sujud tak. Sajadahe sampe kabeh kula. Saben bulan tuku sajadah kula. Lah nggo salat niki ngutak. Sajadahe kroak. Kroak terus. Kowe urung teliti lehmu. Lah bantal kula mudul-mudul terus. Madul-madul ya kroake nang kiye. Mengkurep turu mengkurep ban. Aku tadi iku metu saka kamare kaya Anoman kae putih kabeh. Sesuk meneh nek turu manglung. Dadi untune ungkang-ungkang ngeten iki. Wong Kakang nek cokot tikus darani balungan. Tapi iki kebenaran angger udan kula ngiyup nang untune Pak Damarwoto. Mulane iki mau takon ngeyup kowe. Iya. Umure pira? Kula pun akeh kula Pak De. Ayo engko Ora dadak takon umur barang arep dikapakena kaya pegawai sensus. pegawe kok sengsu kuwi apa? Sensus. Sensus. Oh. Pancen tua-tua budeg. Pancen iya nggon aku iki budeg Jogjae kondang nang kono-kono ya. Kan kae jengane gudeg. Wah gudeg iki luka sing suwe iki waduh 50 gudeg ngono. Kayak gudik. Kae gudik. Gudeg iki ndek bojo loro. Kayak gudege Marwoto ngono lho. Gundik. Gundik. Ah, wis tak nglakoni ketara omongane cetha iki blek kae. Nglakoni. Karena aku ya malah ngerti ya meneng wae aku. Lah iki ya kuwi umure wis akeh ora apa-apa. Pira umure saiki?